Jang koyo ngene iki piye? ngendangi telos dia apa urung. Sing wong kok Sarapan, Dik? Lah timu nyapa? Bae sarapan iki wong sik nek sego nyekel sendok sarapan kok wong kok. Lah yo ditekoni kok. Tekoni wong lek nggo sego koyo sendok iki jenenge sarapan. Nek lawe apa iki, Dik? Lampuh. Kok sego tok ra nek lawe iki. Ngali ngono. Wong kok ana wong sik sarapan pegel-pegel tekoni ae. Wong gampang pantes mudak ditekoni ngono ae. Oh, lah kowe iki wong liwat malah nyemantani wong tak dublang sego sisan malah kapok kowe engko malahan. Wong kok sarapan penak-penak kok malah muni sarapan rang jadek. Nander suket kalajana, golek bibit goreng tok sakmene sakmene. Sarapan, Dik. Artimu sik nyapa iki kok melu kaya wong kae mau wong artimu sik nyekel sego iki sarapan kok malah tekok. Ngali kono. Wong liwat tekok sarapan. Ora nek lawe wi. Ben,